Bueno. Un poquito que había por ti. ¿Por qué? Ya jane kono ngono men dah. Ya lho, ini kala iki. Oke, senenge kawalane nek ngono kok.
Ini kurang jel. Bisa nonton kurang. Salam. Hari aku malam ya. Aku buat kuliah rokok puting. Aku balik. Aku udah ngerak pinggir. Ini kurang. Aman ya. Kita balik ya. Ayo ajaran datang
Blake.